Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil ghari muhajjalin al-tahirin kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasaratan bi'idnillah wallahu ma'as sabirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Kembang hadratul muhtaramun wal mukaramun, para alim ulama, para kiai kebareng somorawu, keluarga besar kelompok Yasin Tahlil ingkang tansah kula tangdimi kula hormati, ingkang tansah kula hormati para bapak haji bu hajah, para santriwat santriwati lan wali santri ingkang tansah kula hormati, keluarga besar takmir pengurus mushola Darul Istiqomah Rawat Keling, Rawat Jaya, Bantar Sari yang tansah kula hormati, ingkang tansah kula hormati kula bekteni karsanipun pepundi sesepuh ini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang kono ing pamawas lebet ing pitutur tansah kula hormati. Pangembating praja pantem pentuming kawula dasi songsong agung desa Rawat Jaya, Kecamatan Bantar Sari. Karsanipun Popo Lurah, Popo Martoyo, sedaya keluarga besar pemerintah, karsanipun Popo Bau, Pak Misno ingkang tansah kula hormati. Popo RW, Popo RT ingkang tansah kula hormati, keluarga besar Ranting Rawat Jaya. Karsanipun Dewan Suriah dan Fitiah Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Bansar ingkang tansah kula hormati. Rekan-rekan Nita Ibnu IPPN ingkang tansah kula tresnani. Asdoyo ma'asyiral muslimin muslimat hadirin hadirat nahdin nahdiyat rahimakumullah. Marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala biqaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kepada baginda Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan syafaat pertolongan dia mil kiamah kelak, amin Allahumma. Alhamdulillah, bulan Muharram kebak kelawan rahmati Allah. Di samping rahmati Allah mandap juga bulan Muharram bulan sepi wong barang gawe. Setelah bulan Dzulhijjah wingi bulan besar diarani Harkonas, hari kondangan nasional. Nanti Pak Lurah bingung, sapa-sapa barang gawe, sapa-sapa barang gawe, anaknya bocok barang gawe, anaknya sunat barang gawe, pedusnya meteng barang gawe. Alhamdulillah, bulan Muharram setelah kita pelajari, kita mat-mati sareng-sareng dimat-matakan sedaya sampai lare niku penasaran. Mas Ulin, saya punya bekayun duwe kakang wadon. Iya. Kenging nopo ketika lare badhe nikah nang wulan Muharram oleh bae dipenggakon liya wulan aja wulan Sura. Nek bisa ya apike nang Saban, nang Mulut, nang Sawal. Nang apa ora nang wulan Sura? 12 bulan apik dinggo kabeh kena. Tapi kita cari bulan yang terbaik di antara yang baik. Pada baitina, kabaitina apik. Tapi golek dina sing paling bagus. Tunggale, Mbah, anake kula badhe nikah. Ya, anak lanang sapa? Ulin. Anak wadone Nuha. Umpama. Sing lanang sapa? Ulin. Sing wadon Nuha. Ya.
dia apike lembaran gawe dina apa kabeh dina apik cuma jere mbae ngendika ya apike ya Ahad manis kan tanglet ibune lho pripun simbah kok Ahad manis saene Ahad gue jeme 5 manis jeme 5 karo 5 pada angkane karepe ben pada karepe sing kondangan ya karep sing dikondangani ya karep pak nggih kabeh dina ya apik kabeh wulan juga apik tapi wong Jawa Mbah Kakung kula jenengan nyekeli wulan suro kok apik kanggo nyantun yatim piatu wingi semua kliwon teng TPI Cilacap Roto-Roto damel acara sedekah laut utawane teng Rawajaya damel sedekah bumi sing intine pada njaluk slamet karo Gusti Allah. Ada apa di bulan Muharram? Anak apa nang bulan surah sampai orang Jawa nyekeli ibu bapak damel acara bulan surah selamatan bumi Mbah Lurah syukuran desa syukuran keluarga kemudian santunan yatim piatu anak apa ora kena nang bulan Syawal ya apik apa ora kena nang esuk bulan Mulut ya bagus tapi wong Jawa nyekeli bulan surah mergane masyarakat Rawajaya ngertos sejarah ngertos napa sejarah sampai wong Jawa ngilari aja barang gawe ngilari bukan larangan nek ngilari kan sesuatu yang apike dihindari nek bisa ya dihindari orang yang terserah tapi wong Jawa nyekeli banget wong Jawa ngilari bukan larangan kalau larangan diterjang napa pidana itu larangan anak undang-undangnya ada larangan boten wong Jawa orang larang barang gawe nang bulan suraya kena malah le oli luwih akeh sing pada kondangan luwih akeh sing mangkat wong kondangan barang gawe dhewekan oli luwih akeh langkah saingan deh apik kena boleh tapi anak-anak kulon jenengan tetep butuh jawaban kepengine sing ilmiah wong tua rin takoni karo putu jawabane mboten ilmiah rata-rata apa jawabane Mbak tenang apa sih wong Jawa ngilari barang gawe bulan surah aja barang gawe bulan surah pergane napa Mbak bulan surah Nyiroro Kidul mantu bocah-bocah mau jawaban seperti itu lari-lari mau sekolah SMA nek apik mantep kuliah mantep pun dijawab dengan kalimat Nyiroro Kidul mantu logika menolak akal sehat menolak cara bocah-bocah kados kula nggih menolak secara akal logika Nyiroro Kidul mantu bulane jam barang gawe mbok nyaingi kondangan ning jare kene ngeten niku ndak kita butuh jawaban ilmiah sekolah itu berkuliah mantep pasti inginnya adalah jawaban ilmiah ndak mau secara mistis kepengine ilmiah oke lare-lare bener kulo lare-lare pengen jawaban yang ilmiah monggo alon-alon Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu hijrah dari Mekah sampai Medina pun pol mandrek dakwa Nabi hanya Mekah sampai Madinah Mekah Medina pun itu Quran mudun tentang Mekah namanya Makkiyah Quran mudun tentang Medina namanya Madaniyah kan ngerti niku Mekah Medina pun itu akhirnya dakwah Rasul diperluas lagi sampai mana Basrah niku salah satunya Persia agamane ora Islam agamane negeri penyembah api gue berbahaya pawon disembah negeri penyembah api jadi nyembahe karo geni Raja Persia Rustum panglima perang Persia Rustum kemudian jadi raja agamane ora Islam wis ana agama sudah namanya agama Majusi negeri penyembah api jadi nek nyembah sembahyang cara wong Majusi kue genine didelok bangunan sing dhuwur
diparingi ornamen sing bagus-bagus, ana manik-manik, ana pokoknya sing berlian bagus, bangunan tinggi seperti ini misalkan tinggi, di atasnya ada api disembah-sembah oleh orang Majusi. Tempat menaruh api namanya manaro, tempat wadah ndelak gendine wong Majusi jenenge manaro. Kemudian Islam diperluas oleh Sayyidina Ali teng Basrah menetap di sana. Kondang kebagusane Ali sampai ke telinga Rustum nganti gede-gede. Ana wong kok bagusnya kaya kae, akhlake apik, tumindake sae, lesane tertata, karo tangga guyub rukun, omongane halus, dagange jujur. Kae sapa ya? Rustum nganti penasaran, lah kae sapa sih wong anyar tapi lesane apik, karo tangga mantep, karo tangga guyub rukun, lesane tertata, akhlake bagus, dagange jujur. Kae sapa? Sekali lagi, orang di luar Islam, konsep kulon jenengan yang Kristen, Hindu, Buddha dan sebagainya, mereka orang Kristen, Hindu, Buddha, mereka tidak membaca Quran, mereka tidak membaca Simtuduror, mereka tidak membaca Al-Barzanji perjanjian ora, mereka orang maca solawatan ora, mereka orang maca Sulam Taufik ora maca Safinatun Najah ora, mereka orang maca kitab-kitab ora, tapi mereka membaca perilaku orang Islam. Wong Kristen, wong Hindu, wong Buddha di luar kita, non Muslim, mereka kepada Islam, mereka tidak baca Quran, mereka orang ngerti Quran, mereka orang ngerti sholawat, mereka orang baca apa-apa, orang baca kitab ora, tapi mereka membaca kepada masyarakat Rawajaya yang beragama Islam, mereka membaca perilaku orang Islam. Sama kayak Rustum orang kenal Quran, Rustum orang kenal Kanjeng Nabi, Rustum orang ngerti apa kue Islam, tapi Rustum melihat Sayyidina Ali, ana wong apike kaya kaya akhlake, ana wong bagus kaya kaya tumindake, lesane tertata, lah kae sapa? Akhirnya kan takon kae sapa? Oh jebule wong Islam, dadi kenal karo Islam. Akhirnya nopo Rustum lambat laun kenal karo Islam. Persia alon-alon dakwah oleh Sayyidina Ali, Persia alon-alon agamane Islam. Rustum matur, Ali nyong kepengin dadi keluargamu. Caranya pripun Rustum? Kepriwe nek anakku wadon dijodhokna anakku lanang. Anak putri Rustum dinikahkan dengan putra Sayyidina Ali, diantaranya yang namanya Sayyidina Husain. Dadi dinikahna besanan antara Ali karo Rustum, anak-anaknya dinikahna. Ini pelajaran lagi, mungkin wong tuane ora Islam, tapi ketika anaknya dinikahna dengan orang Islam, melebu Islam, putu-putune, anak putune potensi melebu agama Islam. Mulane jalur pengislaman diantaranya setelah pendidikan dan perdagangan, maka jalur yang ketiga adalah jalur perkawinan. Mungkin bisa jadi wong tuane urung Islam, tapi ketika anak wadone dibojo wong lanange Islam, bahkan seorang mubalik, kemudian seorang kiai dan sebagainya, seorang wali, waktu itu dinikah oleh seorang wali, diantaranya putra Sayyid Nasindan Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir, cara wong Jawa Sayyid Jumadil Kubra, punya putra Maulana Ishaq. Maulana Ishaq menikah dengan putri Raja Blambangan Prabu Menak Sembuyu Bajul Sangara, anak watune Menak Sembuyu namanya Dewi Sekar Dadu. Maulana Ishaq menikah dengan Dewi Sekar Dadu, beliau punya putra, namanya siapa? Namanya Sayyid Ainul Yakin, terkenal Sunan Giri. Kan niku jalur pernikahan. Ali menikah dengan putri Rustum, alon-alon putu-putune Rustum lebu Islam. Alon-alon pemerintah Majusi wong negara ngono kuwi Persia lebu Islam. Barokah napa perkawinan. Persia alon-alon Islam, sing maune penyembah api, alon-alon apine dibuang, tapi bangunannya tetap ana.
bangunannya tetap butuh, cuma geni dibuang. Wis ora nyembah geni buang. Islam ketemu Persia, ana masjid ketemu karo tempat delak genine wong Mejusi jenenge Manaro. Jenengan ngerti tang Cilacap ana masjid tempel karo bangunan tinggi ngarep masjid dhuwur jenenge menara. Napa? Menara asale saka Manaro geni no tempat gondelah apine wong Mejusi zaman Persia. Akhirnya wis nyaman nang Basra, wis gue anak punya putra kepenak. Tapi ternyata setelah ditinggal Ali, pemerintah Mekah Medina gonjang-ganjing. Sayyidina Abu Bakar itu gentini Sayyidina Abu Bakar namanya Sayyidina Umar, khalifah kedua Sayyidina Umar pun itu terbunuh. Konflik politik orang rampung-rampung, nanti Sayyidina Umar terbunuh ketika sholat subuh. Kenapa sholat subuh tidak jadikan ajang pembunuhan, sholat diadakan pembunuhan? Iya, karena musuh wong kafir ngerti, poro wong kafir kayak ngerti titik lemah sahabat ketika sholat. Mulane preman-preman yang Mekah bentengin Kanjeng Rasul yang namanya Sayyidina Umar. Preman gagah kaya ngono, alise gathuk hebat kaya ngono, awake gedhe dhuwur persis kula. Ora beda. Gedhe dhuwur kaya Sayyidina Umar. Umar wong galak, keren, jaduk, pinter, hebat, untuk rada kalah. Perang rada kalah sinten Sayyidina Umar. Mulane wong kafir ngerti titik lemahe Umar yang ketika sholat. Begitu Umar sholat, Allahu Akbar, seorang mikiri apa-apa, pikirannya Allah. Itu kalau kali kula, begitu kula Allahu Akbar, BLT, PKH, BNPT. Saya mikiri perkara dunya kula salat Allahu Akbar, ding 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 ding, oh bakso. Begitu kalau Allahu Akbar, tok oh batagor. Saya mikirin bakso karo batagor. Begitu kita sholat Allahu Akbar, bersatu kumbahane, saya mikirin kumbahan. Nek para sahabat boten Allahu Akbar, Allah. Orang mikirin dunia, pikirannya khusus ketika sholat kanggo Gusti Allah. Sampai khusune Sayyidina Umar ketika Umar dibunuh oleh namanya Abu Lu'lu', budak Persia. Abu Lu'lu' nyusup jadi jamaah, jadi makmum nang buri. Ketika Umar Allahu Akbar, liane pada Allahu Akbar, Abu Lu'lu' lajeng nyekel pisau kecil belati ngoten dari belakang, wis takbir Sayyidina Umar, tusuk depan belakang, jelep. Sayyidina Umar ngelumbar, cara bahasa wayang kantoko madya sirna, kantoko reling madya tengah sirna mati semaput, ngublek-ublek lawan tugu sinokarto jerbabah. Tadi cara wayang nek tiba nang palaken ya jerbabah ngungkep-ungkep suka ning cara begino. Ambruk lempuruk ngene niku kan cara bahasa wayang. Lir lumbu linuru ya. Geledak semaput Sayyidina Umar, bingung para jamaah. Niku pripun Umar, setan napa tasih sugeng? Akhirnya untuk mengecek apakah masih kita sudah meninggal, Umar dari Pak Noposo paling belakang berteriak, "As-salatu ya Umar." Krungu ucapan krungu sarangatan niku Umar langsung menyat. Rampung salat subuh dalam keadaan bersimbah darah. Isin nek nanti sholat orang rampung, isin karo sapa? Isin karo Gusti Allah. Kalau sampai sholat subuh orang rampung dalam keadaan sakaratul maut, Umar tetap merampung sholat subuh. Niki luar biasa. Umar terbunuh ganti khalifah Sayyidina Utsman pun Utsman terbunuh konflik politik orang rampung-rampung. Akhirnya Sayyidina Ali mau singkang Persia ngalahi kontur barang kontur ganti nomor 4 khalifah Sayyidina Ali.
pun terbunuh lagi oleh Abdurrahman bin Muljam, orang Khawarij. Abdurrahman bin Muljam. Akhirnya nopo? Ali terbunuh, anak-anak yang namanya Hasan Husain teng Persia mestine nelangsa, karena nelangsa sedih kelangan rama. Hasan Husain tindak teng Mekah tilih bapak sing sedak, pun Hasan terbunuh diracun. Husain merasa sudah tidak aman, wes ora dadi anak-anak kabeh anakku kabeh jare Sayyidina Husain, wis ayo siki balik bae. Pripun sih Pak? Cara anak-anak, wis ora aman, balik kita cari aman saja. Wis ben kene dikuasai karo pasukan Yazid bin Muawiyah, pasukan oposisi. Wis ora apa-apa, kita pulang saja, cari aman untuk keluarga. Tanggale sangat bulane Muharram, pasukan keluarga besar Sayyidina Ali kondur teng dari Mekah, kondur teng Basrah tadi, teng Persia tadi kondur. Jenenge wong mudik ya orang gawa perangkat perang, jenenge wong mudik cuma bawa keluarga dan perangkat nopo keluarga, kebutuhan keluarga, baju dan sebagainya, wong jenenge mudik. Tapi orang-orang yang pro dengan pasukan oposisi, pasukan Yazid bin Muawiyah, bis ngirim pasukan gumbegal Sayyidina Husain. Tepat tanggal 10 bulan Muharram, ketika sedang pulang niki pasukan keluarga besar keluarga Sayyidina Husain putune Nabi dibegal oleh pasukan Yazid bin Muawiyah bin Abu Sufyan. Tanggalnya pira? 10. Peristiwa namanya Karbala karena tempatnya namanya Karbala. Putune Nabi ana wong Tegal, mung gara-gara politik, gara-gara pemerintah saja nanti Tegal karo putune Nabi Sayyidina Hasan racun rein, kemudian Sayyidina Husain di Karbala kepalanya dipenggal, ditebas karo nopo pedang jreng, terputus antara sirah dan badan. Putune Nabi kepalanya terpenggal. Keluarga Nabi, putu-putune Nabi, buyute Nabi remuk, ana sing ditek-itek jaran, ana sing kenang tombak, ana sing kenang pedang. Gara-gara apa? Gara-gara politik nganti ana wong tega tegel karo keluargane Kanjeng Nabi. Keluarga Nabi bersimbah darah kabeh, mayat di mana-mana. Mayat bergelimpangan, masya Allah. Putune Nabi, buyute Nabi remuk tang peristiwa Karbala, simbah darah, balung keton, getih di mana-mana. Nyekeli wong Jawa 10 Muharram 10 surat, ana sing gawe bubur abang, bubur putih, bubur abang lambange getih, bubur putih lambange balung. Ngelingi 10 Muharram bersimbah darah, keton balunge, ana getih berceceran, berserakan balung-balung nang peristiwa 10 Muharram. Jawaban bagi kita, kenapa bulan surah ora apik? Cara wong Jawa gombarang gaun yo seneng-seneng, apa pantes, apa patut nang bulan berkabunge Kanjeng Nabi, nang bulan berdukane Kanjeng Nabi. Kita malah umatnya pada senang-senang, pada hura-hura nang bulan berdukane Kanjeng Nabi. Kula matur ini bukan kaitannya dengan hukum, tapi kaitannya dengan rasa. Wong Jawa gede rasane. Tunggale wau, anake kula nikah Mas, Mbah, ya dinane Ahad manis wau. Lah bapake ngendika, Mbah, tapi Ahmad manis itu dina sedane ramane kula, berarti dina apa? Dina sedane baene bocah. Ya aja tinggu kuwi dina nase telu warga masaya nang dina sedane kakine malah go seneng-seneng putune kan ora patut cara wong Jawa, ora pantes cara wong Jawa. Dina nase keluarga aja tinggu. Ya pada pengen bulan surah
bulan surah, bulan berkabunge Kanjeng Nabi, bulan berdukane Kanjeng Nabi, nganti wong Islam disisani siji tok yang namanya putra dari Sayyidina Husain yang namanya Sayyid Ali Zainal Abidin, lare 6 tahun. Kemudian selamat ageng duwe duriya keturunan dari Sayyid Ali Zainal Abidin. Keturunan niki duwe anti dados ulama besar damel sholawat namanya sholawat asghil untuk mengenang 10 Muharram nganti ana wong dolim karo keluargane Kanjeng Nabi, namanya sholawat asghil. Sarang-sarang Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ashghili zalimin bizalimin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ashghili zalimin limin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma li ala Sayyidina Muhammad wa ashghili zalimin bizalimin. Allahumma Muhammad wa ashghili zalimin limin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sallu ala Nabi Muhammad. Jadi niki jawaban secara ilmiah, ini pun ditakoni karo lare orang kan jawabannya Nyiroro Kidul barang, jawabnya Nyiroro Kidul mantu. Termasuk ibune tanglete karo lare, Bu, pengen apa sih? Kenang apa wong Jawa ngilari aja mangan nang jero kamar karena faktor sengaja. Panganan gue panganan gawa kamar, gue panganan gawa kamar, jajan gawa kamar, madang kamar, apa kamar. Jawabannya bukan cuma satu, ora ilok. Niku tok pun mentok ya pada bakar bulan surah mbak. Yang nopo bulan surah orang kena gue marah gawe, orang kena nama apa sih? Ora ilok. Jawabannya ora ilok. Ibadah wong Jawa mentok kalimat ora ilok dijabarat kenang aja nang jero kamar, aja apa jero kamar apa jero. Pripun sih Bu? Sing pertama secara etika kamar bukan tempatnya makan, kamar itu tempat yang gue madang, kamar yang gue istirahat, gue tidur, gue ngaso, gue sitrohat, yang gue kelon barang. Yang kamar ya, ini gue tempatnya kamar siji, kamar istirahat ngaso tidur. Nomor 2 aja mangan nang jero kamar, sebabnya apa? Kuwi tandane wong pelit. Tandane wong pelit, mangan ora kena kewenangan wong dia kuwatir mbok jaluke kuwatir. Ngene nomor 2 tandane wong pelit. Nomor 3 niki sing paling penting. Lare-lare mas-mas, mbak-mbak, sing mboten anu. Mas-mas, mbak-mbak niki kula ngandani lari-lari kulawan baik kula butuh ngandani. Niki mas-mas yang masih suka makan jero kamar dilereni. Nah apa sih Mas Ulin? Wong nek seneng mangan nang jero kamar karena faktor sengaja, bukan karena sakit, tapi faktor sengaja ketika mongko mriyang marine suwe. Marine suwe sing kudune mriyang sedina rong dina mari ke malah gara-gara prilakune dhewek napa mriyang nganti minggon-minggon bahkan bulan-bulanan ora mari gara-gara apa? Ya gara-gara kang prilakune dhewek. Penyakit dari Allah leras, tekane saking Allah
tapi tekannya penyakit butuh lantaran. Lantarannya apa? Diantaranya lantaran omongan bisa jadi penyakit, bisa loro lantaran perilaku nih awake dewek. Apa yang terjadi besok kaitannya karo dina ki? Apa yang akan terjadi besok kuwi ora atuh kaitannya karo dina ki yang kita lakukan. Lalu ala Muhammad. Nah, pramila niki jawaban muga-muga ben ana jawaban ilmiah ora melulu kalimat ora ilo. Apa dila balon apa? Masyaallah. Nggih. Nadane bayati cobi. Niki rasa syukure masyarakat Rawakeling, masyarakat Sitinggil. Nah, nggih, niki jamaah Yasin Tahlil, yo Sitinggil, yo Rawakeling dan sekitarnya. Wonten 11 kelompok nggih. Alhamdulillah ya muga-muga betul manfaat barokah Allahumma. Fadhkuruni adhkurakum washkuru li wa la takfurun wa id ta'adhana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adhabi lasadid. Salatullahi wa salam ala man uhiyal Qur'an. Salatullahi wa salam ala man uhiyal Qur'an wa ahli baitil kiram wa sahbihi dawil Qur'an wa ahli baitil kiram wa sahbihi dawil Qur'an. Salatullahi wa salam ala man uhiyal Qur'an. Salatullahi wa salam ala man uhiyal Qur'an wa ahli baitihil kiram wa sahbihi dawil Qur'an wa ahli baitihil kiram wa sahbihi dawil Qur'an. Salli wa sallim iman ala Muhammadan. Salli wa sallim daiman ala Muhammadan wal ali wal ashabi man qad wal ali wal ashabi man qad sarang salli wa sallim daiman ala Muhammadan. Salli wa sallim daiman ala Muhammadan wal ali wal ashabi man qad wal ali wal ashabi supaya urip tansah nerima. Ula ayo dulur padha ngeciya ben supaya urip tansah nerima. Kanthi rasa ikhlas ninggal
kita patut lan guna berbangga. Masyarakat Rawakeling Sitinggil Rawajaya sing sami rawuh niki asline penduduk swarga. Nggih, jenengan asli kula jenengan adalah asline penduduk swarga. Nang Rawakeling nang Sitinggil kur mampir sedela. Mampir sedela nek ngikut umure Rasulullah yuswa Kanjeng Rasul 63 tahun. Berarti umpamane umure kula ditarik karo umure Kanjeng Nabi berarti kira-kira umure kula nang alam dunya ya kira-kira ya isi 40 tahun maning. Umpama nek ditarik karo kula kan 22 tahun. Berarti umure kula 22 tahun nek sesuai dengan umur Rasulullah berarti umure kula kurang 40 tahun maning. Malaikat Israel ki malaikat sing nopo tidak pernah sing jenenge salah njabut nyawa ya ora. Malaikat Israel ki paling seneng nek anak acara wong kada kumpul-kumpul. Iki. Setiap manusia tang mripate malaikat Israel ana catatan. Oke ulin nang durut sira sana tulisane Pak Lurah. Sana tulisane ulin wong isinom ya isi 45 tahun maning. Sana tulisane Pak Martoyo ngisi muda ya paling ora ya kurang 38 tahun maning. Ya Mbah Kayi mau ngeserat disepuh ya isi kurang 35 tahun maning Mbah Kayi ya. Ibu-ibu ya ngisi mandor muda ya kurang 5 menit maning katanya. Niki malaikat Israel ora bakal salah jabutnya nyawa. Kita adalah asli swarga nang Rawakeling Rawajaya mung sedela ora suwe. Ibune cobi pun yuswa pinten jenengan? 45 wonten? Wonten. Sing 50 wonten? Wonten. Sing 60 pun wonten? Hati-hati kurang 3 tahun maning. Niki nek sesuai tunjuk napa yuswane Kanjeng. Sarasa digawe ribut mati urusane Gusti Allah pati kuwe siji dalane mati kuwe sewu kan ngoten niku. Dah kita teng Rawajaya asline penduduk swarga, sing asli penduduk bumi itu menungsa. Menungsa bukan penduduk bumi, menungsa adalah penduduk langit, penduduk swarga. Sing penduduk asli bumi bebek, kucing, wedhus, iwak niku penduduk asli bumi. Manusia bukan penduduk asli bumi, manusia adalah penduduk asli swarga. Allahumma amin. Nabi Adam kelawan Hawa menikah. Nabi Adam oleh Allah diciptak seorang perempuan dari tulang rusuk sebelah kiri yang namanya Siti Hawa. Maka di sini kita bisa tahu orang yang tidak berbapak, tidak beribu, satu Nabi Adam, mutlak dari tanah. Walaqad khalaqnal insana min shalsalin min hamaim masnun. Sungguh manusia dicetak saka saripati tanah, menungsa dicetak sekang lemah. Mulane menungsa nek kelingan ayat iki insyaallah ora bakal sombong. Arep sombong kepriwe? Menungsa gawane kang lemah. Lemah ditek-tek, lemah dicampur kotoran, sombong kepriwe mangane apa menungsa asale kang lemah, mangan de kang lemah, mati dipendem nang jero. Nah, coba niki. Manusia asale kang lemah, oleh Allah Nabi Adam gawene kang lemah. Makanan minuman yang kita makan niku lebeting plastik wonten nasi ini maune kang beras maune kang pari ditandur nang lemah. Apa malih kang lebat wonten tempe sayur tempe masulin apa kang ya kang lemah. Tempe gawene kang dele gawene kang lemah nandure nang lemah. Cobi sedaya makanan yang kita makan, minuman kita minum asal usulnya awal pertama nih adalah dari hasil bumi asali saka lemah, mati pun dipendem nang jero lemah. Ayumu kaya ngapa, gemoymu kaya ngapa, lambemu titis kaya ngapa, bangirmu irungmu kaya ngapa, menungsa mati dipendem nang jero lemah. Kula urung tumun PT Suki mati dipendem toples urung tau tumun. Mati yang balik ke maring lemah, asale kang lemah mangane be hasil kang lemah, mati pun dipendem nang jero. Duh.
Nabi Adam betuki Masya Allah dhuwur. Mulan jenengan aja heran umur wong gemien ketawa-tawa mergane awaknya juga gede dhuwur sesuai karo awak poster tubuhnya. Nabi Adam tingginya sewidak dira, 1 dira kurang lebih 1,5 meter. Berarti pira dhuwure Nabi Adam kurang lebih 30 meter. Wit kelapa pinten dhuwure niki? Ya, wonten selangkung. Nah niki 25 30 niki wit kelapa itu tutup ayam apa Masya Allah dhuwure nggih. Kula niku dhuwure 100 kira ya 70 cm. Kula niki dhuwure 170 cm umpamane yang ngerti polisi yang mlebu lah. Polisi desa. Polisi tidur. Nabi Adam tingginya sewidak dira, 1 dira 1,5 meter. Berarti tinggi Nabi Adam niki kaya kelapa dhuwure kurang lebih 30 meter. Mulane jenengan aja heran kewan-kewan nang tengah alas gede-gede ular-ular piton, anaconda, gede-gede, coromian ya apa? Dinosaurus ana apa kayak dinosaurus ana sing bangsane kaya itu bukan kewane sing gede ni ora, tapi kula jenengan sing pada nyiliki. Kewan ini orang gede nih, tapi kalau jenengan harus kekurangan oksigen nang alam dunia akan menungsane pada rebutan oksigen akhirnya awake pada nyiliki umure pendek mergane pada rebutan oksigen menungsane kaken niki ulane iwak nang tengah segara sing tukang menungsa gede-gede iwak paus iyo gede-gede bukan hewan sing gede nih, tapi kulon jenengan sing salat suwe nyilik Nabi itu dhuwure 30 meter. Coba dhuwure 30 meter ya Allah kaya apa ya. Ibune aja takon sepira kathok kolore Nabi Adam. Dhuwure 30 meter. Luar biasa. Adam kesepian. Fitrah manusia butuh pasangan. Fitrah manusia butuh pasangan. Mencintaimu memanglah nyata, tapi memilikimu hanyalah kata-kata. Siti Hawa oleh Allah diciptak dadekna garwa. Mulane cara mbae pun leres. Cara wong gemen niku naminipun garwa putra. Niku mun tepat. Sekarang kan dirubah nggih Pak Lurah. Dadi ini anak bojo nek gemen pun tepat. Garwa putra, garwa putra, garwa pun tepat. Yo garwa dhisit nembe duwe putra. Niku urutane. Siki kan ora, siki anak bojo. Apa urutane? Gawe anak dingin nembe duwe malah tepuk tangan. Iya, nek dulu mbake mun tepat napa garwa putra. Bahasane alus juga urutane pas garwa ri nembe duwe putra. Tepat urutane garwa putra wayah, putra nembe wayah putra kan ngeten niku. Ngeten niku mun tepat. Lah, oleh Allah dadekna wong wedok. Sapa Siti Hawa dinikah oleh sinten? Nabi Adam. Sing nikahake Allah, sing dadi saksine malaikat Jibril. Ana ijab ana qabul, mahare ana. Mahare napa? Napa seperangkat alat salat boten. Napa mahare? Kon maca selawat niku Nabi Adam kepada siapa? Maca salat kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi Kanjeng Nabi Muhammad piyayine dereng wiyos, cuma nama Muhammad, Nur Muhammad sampun wonten saderenge anane bumi kelawan langit, Nur Muhammad sampun wonten. Coba nih. Yo, niku mulane kula jenengan termasuk wong temenan becak minangka umat Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yo. Niki Adam Hawa menikah, Allah ngendika, "Ya Adam muskun anta wa zaujukal jannah." Hei Adam, uskun manggen kanthi sakeco, tinggallah kamu dengan enak di surga. Anta wa zaujukal jannah, kamu dan istrimu di surga. Nang surga apa-apa ana bulan ngendikan wa kullu minha raghadan aisusi tuma. Neng surga apa-apa ana larutan pokari sweat tisune gelasnya kopi ngurungan wong bidadari urung gawe kok kopi niki nek cara suara niku terus boten kepengen kopi ora tau
nang surga bapak anak kula mung cerita kopi bisa na ono ya silakan dam nikmati, silakan makanan ada, minuman ada, buah-buahan ada, minuman sayuran ada, silakan kamu nikmati apa yang kamu inginkan. KPKP anak silakan, tapi peringatan lampu kuning wala taqraba hadhihi syajarah, janganlah kamu dekati buah ini, hadhihi syajarah, buah ini ditunjuk buah khuldi, sampai kamu mendekati apalagi metik buah larangan maka kamu jadi orang apa? Fatakuna minal zalimin, dadi wong sing dolim. Ya Allah ya bis silakan kamu nikmati apapun, makanan, minuman, silakan teh, kopi, susu, kafe silakan ada, makan monggo silakan seboya wong nang surga warnana wong baru warnana makan selalu enak tidak ada orang buang kotoran buat nonton, makan enak, minum enak, tidak ada rasa bosan di surga. Orang nana rasa bosan, orang nana rasa kencot, orang nana rasa ngelik, tapi enak dan enak dan surga turnang surga orang nana ini orang nana ini orang nana kaki besok nang swarga mbahe ahli swarga Allahumma besok nang swarga umure 17 tahun ganteng bae dadi nostalgia zaman umur 17 tahun go rebutan wong sedesa ya Allah ibu ayu kabeh gandreng-gandreng kabeh niku teng swarga silakan tam wala taqrab hadhihi sajarah. Nek kamu sampai mendekati buah itu, fatakuna minal zalimin, dadi wong sing dolim. Adam wis ngertos, Hawa sing ora kuat. Mulane wong wadon rata-rata ora kuat goda apa ya goda perkara derajat pangkat. Wong wadon napa iblis ngandani Hawa apa? Oke, kowe ngerti apa ora kenang apa pangeran ngelarang kowe mangan buah kuldi? Ya ora ngerti nang apa sih? Sing jenenge khuldi kan buah kelanggengan. Khuldi artinya kelanggengan. Ya terus sapa wonge mangan khuldi kuwi langgeng nang swarga. Apa kok ora kepengin anakmu mangan nang surga bae? Ya kepengin. Dimanapun, kapanpun, sampai kapanpun yang namanya ibu kepengin anaknya mulia, kepengin anaknya hebat, kepengin anaknya sukses. Hawa sudah mencontohkan dia kepengin onyong biung ya kepengin anak-anak sing mulia ini jiwa keibuan. Akhirnya nopo ya wis matur karo Adam masmu kapriwe kon medhit buah kuldi ben dipangan kuldine langgeng nang surga. Kena goda mulane dalam rumah tangga sing sering kena perkara iren dan iri adalah seorang wong wadon tanggane tuku gelang atine melang-melang, tanggane tuku kalung atine melung-melung, tanggane tuku kulkas atine panas, tanggane tuku parabola ibu tuku paramek. Sing kena keseringe keselomot atine wong wadon pada Hawa mencontohkan di selomot karo iblis selomot panas orang kuat matur karo Nabi Adam. Mas apa? Ini kan beberapa contoh dari kehidupan kita. Mas apa? Nyong mas saya sayang orang karo aku. Ya saya. Cius mi apa? Ayam. Iya, dimanapun wong lanang gagaya kaya ngapa nek wis dilendrot nang bojo ya wis meleot. Meleot. Kaya tahu. Mulane kula iya sih ya. Iya. Nah, kula cuma menang memperhatikan. Kayak nonton Ikatan Cinta tadi ya. Tapi nyatanya nggih wong itu memang seperti itu menangan iki mbok lanang gagah kaya ngapa tatone gambar Garuda kaya ngapa tatone gambar naga kaya ngapa begitu sing wadon melek nopo nglendot ya langsung berubah dadi tato gambar cacing ora sida gambar naga tatone gambar cacing ki monggo mboten ditatos kang ini punika diperhatikan mbok wong preman kaya ngapa preman terminal kaya ngapa diwedeni wong sedesa kaya ngapa begitu kecekel pengapesane sapa bojone mas langsung lembur diperintahkan ngumbai gelem
ini ke seorang laki-laki imam dari dulu wis kalai nang wong waton Adam kalah nang Hawa mas pengen kae apa kae liyane bae sing apa liyane bae lagi ora akhirnya dituruti wis dimakan oleh Nabi Adam dan Hawa. Allah ngendika ya wis Adam Hawa wis titiwancine kowe mudhun nang swarga manggon nang muka bumi. Wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Karena manusia memang hakikatnya pemimpin nang alam dunia, carane mudhun nang ngalam dunia dengan skenario seperti itu ke wis Adam Hawa manggon nang ngalam dunia sing mudhun ora mung Adam Hawa bitu pakai wawu bitu minha jami'a sing mudhun ora mung loro nek sing mudhun loro cukup pakai kalimat bito tapi karena sing mudhun lebih dari dua kalimat jamak bitu pakai wawu bitu berarti kalimat yang mengapa menyatakan yang mudhun lebih dari dua merkani sing mudhun nang alam dunia orang mung Adam Hawa toh sapa Adam Hawa Iblis nama aslinya adalah Azazil. Loh, mulia Pak. Iblis itu tadinya mulia sampai Allah memberikan nama agung diberi nama Azazil. Nama asli iblis adalah Azazil. Azza yang dimuliakan il Gusti Allah. Cuma karena bangkang diperintahkan sujud dalam rangka penghormatan kepada Adam boten purun tapi malah sombong takabur akhirnya diberi nama iblis. Iblis artinya pembangkang merkani orang manut karo Gusti Allah. Mudun Adam Hawa iblis mudune nang tipu Adam menurut Tabrani riwayat saking Abdullah ibnu Umar Adam mudune nang India Hawa mudune nang Jeddah. Lane Jeddah maknane eyang putri. Jeddah. Napa? Iblis mudune nang Rawajaya. Rawajaya ngulon mengkoriin ngurung rampung kula ditukani Pak Lurah mangkene dipotong Rawajaya ngulon. Dilala si derajat balik maning. Ngulon terus pol. Nyabrang segara pol terus sampai sebuah tempat namanya Maisan mudune iblis. Adam anggone nang Jadi India Hawa nang Jeddah kemudian iblis mudune nang Maisan niku sekitar Irak niku Maisan telu-telune ditakdir salah. Hawa ya duwe salah, Adam ya bersalah, kemudian iblis ya duwe salah. Telu-telune ditakdir diwai pangapura. Iya, ditai kesempatan kontobat. Iya, cuma bedane Adam Hawa kurun tobat, iblis malah semakin menjadi-jadi. Ya Allah, gara-gara Adam dari iblis, gara-gara Adam kula durakan swarga, kula sumpah ya Allah bakal goda anak turune Adam nganti dina kiamat. Bukan yang jaluk pangapura malah semakin menjadi-jadi. Niki sifate iblis. Diparingi salah iya, diparingi kon jaluk ngapura iya, bukan yang jaluk ngapura tapi malah semakin sombong. Ki sifate iblis. Adam awal dalam jaluk ngapura dipisah. Adam nang India awan nang Jeddah berpisah 200 tahun. Adam lari suwe wong gene murid dawa-dawa. Ada Mas Adam boleh di Hawa. Tapi Adam misalnya nang orang Rena kawannya nang Rawajaya misalnya orang ketemu-temu di dalam selisiban baik di dalam orang-orang bukan kepetuk selisiban anak sing lewat jeruk lega nang sing lewat kan apa mau selisiban baik 200 tahun berpisah. Kemudian karena gelem tobatin Nabi Adam ditampa tanggale 10 bulan haram. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal. Tobatin Nabi Yunus juga diterima nang 10 La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Mulane amalan-amalan teng bulan Muharram diantaranya pun pada ngatah-ngatahaken jaluk ngapura karo Gusti Allah.
Allah. Mergane bulan-bulan menikah, bulan Muharram, diterimanya dulu, diterimanya tobatnya Nabi Adam alaihi salam, diterimanya tobatnya Nabi Yunus alaihi salam, berlabuhnya kapal Nabi Nuh alaihi salam, kemudian diselamatkannya Nabi Ibrahim saka genine Namrud laknatullah. Jadi sangat banyak sekali peristiwa yang terjadi pada tanggal 10 Muharram, termasuk 10 Muharram datangnya kopi. Datangnya nopo? Datangnya kopi. Padahal kalau mengguyur loh Pak. Ayah. Iya, insyaallah. Terima kasih, matur nuwun Mas. Muga-muga panjang umur, murah rezeki. Bojo maning. Alhamdulillah, kopi Allah kepikiran, masya Allah. Kopi, semua kopi sudah saya nikmati. Kopi Torabika, Arabica, kopi hitam, kopi Lampung, kopi Bali. Tapi ada satu yang saya penasaran, belum pernah saya cicipi. Apa itu? Kopi bikinan istri. Ya. Orang kayak nopo rasane Mas itu loh. Apa mandanasi apa kepriban? Masya Allah, alhamdulillah. Nih, maka kakek gampang lah, bojo tulis sedina pi rampung Pak Kiai iki, bojo sedina rampung rong jam 3 jam pe. 15 menit. Siap kondangan? Siap. Sallu ala Muhammad. Ya, niki. Jadi bulan Muharram beberapa peristiwa yang terjadi, diantaranya diterimanya tobat Nabi Adam alaihi salam. Allah menyatukan mereka di mana? Kata bahwa disatukan lagi di sebuah bukit yang namanya Jabal Rahmah. Ibu bapak haji niku mboten sah apabila nek jenengan ora wukuf nang Arafah, nek ora tilik Jabal Rahmah. Ketika jenengan wukuf nang Arafah perlu Jabal Rahmah, jenengan ngertos tae Jabal Rahmah kemien bertemunya kaki buyutku, nini buyutku, Adam Hawa. Allah menyatukan mereka di sebuah bukit yang namanya Jabal Rahmah. Delalah posisinya wis tepat. Posisi tepat nopo? Nabi Adam manggene nang ngandhap, Hawa manggene teng inggil. Bulane Siti hinggil, Siti ke lemah, hinggil ke dhuwur. Dadi Siti ke lemah dhuwur. Asline Siti hinggil ke kalimatnya Siti hinggil, Siti kue lemah, hinggil kue dhuwur. Berarti kudune lemah dhuwur. Tapi belajar mboten. Nggih. Siti hinggil kayak Masya Allah hebat. Nanti nang keraton Jogja pun ada. Ya Siti hinggil ya lemah dhuwur. Nah, Siti hinggil diberi nama Siti hinggil, Siti hinggil, Siti lemah, hinggil dhuwur. Ya, sebuah bukit Jabal Rahmah. Dilalah Nabi Adam manggone nang ngisor bukit, Hawa manggone nang dhuwur bukit. Ini kan sebuah pelajaran bagi kita. Hawa manggone nang dhuwur, Adam manggone teng andhap. Saking kangene celuk-celuk, Mas Adam, katanya ibu sing ngisor, Hawa, Mas Adam, I miss you. Nah, cari Adam ya miss you too. Katanya cara, nanti ibu kangen, rindu itu berat kamu gak pantut biar aku saja. Nah nih, bayi, Siti Hawa nang dulu. Saking kangen karo Nabi Adam niki Hawa, pengen mudun. Memang yang tidak akan tertahankan adalah ketika manusia punya rasa namanya rasa rindu. Angel tambahnya begitu rindu, Masya Allah angel tambah. Apa tambahnya rindu? Ketemu karo siapa yang dirindukan. Dan dilala ketemu karo yang dirindukan siapa? Nabi Adam. Arep mudun, Mas Adam, aku datang. Arep mudun. Cara Nabi Adam mandek. Hawa, why? Kenapa Mas? Kenapa Mas? Kok saya tidak boleh turun? Hawa, memang kita saling merindu, kita saling kangen. Tapi jangan kamu yang mudun, jangan kamu yang turun. Panganane luban bahasa Indonesia. Jangan kamu yang turun. Kenapa Mas?
kalau kamu yang turun menghampiri aku bukan apa-apa, tapi kalau sampai kamu turun menghampiri aku engko tiru karo anak putuku besok ana wong wadon muberu-beru. Lah kudune bagaimana Mas? Kudune aku Adam naik menghampirimu. Naik berarti kalimat perjuangan. Cinta didapat karena perjuangan, tapi cinta dirawat karena penghasilan. Iya kan? Duit mana? Ya memang loh, nonton tuntutannya wong lanang. Bae Mbak Kakung maring Mbak Putri, Bapak maring Ibu, Mas maring Mbak niki istrine. Kan tuntutane mau siji Dek, kowe nek kondangan dandan sing ayu, sing cantik, sing menarik, ben aku terpesona. Ya, Dede ya. Ya Mas, wong wadon tuh mau iku jawabane kepenak banget. Apa? Dek, kowe kudu ayu, kudu cantik. Jawabane wong wadon kepenak banget. Pripe Mas? Primen? Kulo cantik? Iya. Pripun Mas? Kulo ayu? Iya. Yang ini dimodali. Ayu butuh braga, tukukna skincare, tukukna scarlet, tukukna bedak, tukukna lipstick, tukukna pensil alis, orangane ya karo areng. Pengen ayu butuh braga wong waca cara motor diraga digenti oli lah, di servis lah, cara motor, cara mobil, cara pit yang ngono ganti oli rantai lah. Wong wadon yo kaya ngono awak pengen saya dirawat, pengen ayu dirawat. Rawatnya yo rada mahal, masa ya beras dibebak. Kok blondang-blondang kabeh ra ino ngoten iku. Iki butuh braga jebule ngoten niku makane kula nate tanglet. Lah nek apa-apa kula takon, apa-apa kula takon. Kula nek ngenjang duwe bojo men anak-anak soleh-solihah carane pripun? Carane sekang bojomu. Lah kula nek carane didik bojo sing ayu kepripun? Quran ngendikan nisa ugum maharasul lakum. Wong wadon adalah sawah. Wong wadon perempuan adalah ladang dan sawah. Sing jenenge sawah yang geletak. Sing ngrumat apik orane sawah, petani sawah, bapak. Suami adalah senggarap sawah, wong wadon adalah sawahe. Sawahe manut karo petani nih, wong sawah gledang ngadang-ngadang iya. Sawah gledang. Sawah mau gledang kayak sawah. Sawah nikah. Sawah. Apik ora nih sawah, panen nih apik ora nih, rumatan nih apik ora iki gumantung petani nih ya padha bae karo bojo. Iya. Pari tumumpang lemah iki wong wadon. Pari ini adalah anak-anak. Apik orane pari, apik orane lemah sawah, subur orane ya kebantung karo petanine. Ya padha karo bojo. Wong wadon kuwe sawah, wong lanang kuwe petani. Jere guru kula ngendikan, anak loro sing perlu diperhatikan. Nopo Mbak? Siji nek kepengin sawah apik seorang petani kudu mudeng. Nopo? Sing pertama sing jeneng kepengin sawah apik aja nganti keletan kelawan banyu, kudu selalu benang banyu, aja nganti garing, kudu selalu teles. Dadi bojo kudu selalu teles. Maksudnya dicakeli nomor loro kepengin sawah apik nomor loro adalah lemah aja nganti panas. Nek nganti lemah panas akar tumbuh ora sempurna, tumbuhan pun tumbuh ora sempurna kudu selalu adem. Maksudnya apa gue? Maksudnya wong lanang aja gampang-gampang kepenak larani atine wong wadon. Mergane apik orane anak gumantung wong wadon, apik orane wong wadon bojo gumantung seorang suami. Semuanya penting dengan perannya masing-masing. Lah iya ibu wong wadon ngeremi endrok wujude anak-anak, cara babon ngeremi endrok, anak babon ngeremi endrok selikur dina apik, endroke netes dewek apik, mereka ning ngeremane bagus babone apik. Tapi nek kana babon ngeremi endrok tapi kok lendak-lendek. Ora sida di ngremi akhire endoke ndok goblok. Mergane apa wong ora di ngremi endoke burung. Akhire niki ngaten niku iya. Wadon, berarti apa maksudnya Pak? Maksudnya atine wong wadon aja gampang digawe panas. Lha sebabnya nek atine panas wong wadon atine panas, hati-hati dhuwur atine wong wadon ki ana barang loro.
apa gue rahasia cara kompor yang kompor kuwi murup kompor kuwi ketumpangan karo panci loro wadah santen ya ati dur ati ki ana panci loro wadah santen nek atine panas berarti kompore murup kompore murup pancine kenang geni-genine panas kemudian pancine melu panas setelah suwe santene akhirnya disusukna bocah-bocah dadi bocah bodoh kenapa nyusuk air susu yang sudah tidak steril mulanya cara kurang menggambarkan wong wadon seperti sawah apik orane wong wadon gumantung karo bojo seorang suami ya mesti apik orane sawah gumantung karo petani sing rumah siapa seorang suami apike orane anak tergantung ibu apik orane istri tergantung karo suami semuanya penting dengan perannya masing-masing Adam Hawa wis bertemu Masya Allah Adam manggon nang ngisor Hawa manggon nang dur Hawa jangan kamu yang turun tapi aku yang naik menghampirimu yang namanya cinta didapatkan karena perjuangan sing berjuang wong lanang menghampiri cintanya alhamdulillah lah ngeten niku Adam Hawa punya anak-anak Nabi Adam oleh Hawa ora diwarisi perkara apa-apa tapi diwarisi perkara ilmu man arada dunya fa'alaihi bil ilmi man arada al akhirah fa'alaihi bil ilmi wa man arada huma fa'alaihi bil ilmi malaikat ora tau goro Sunallah ya ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun Rabbi habli minas salihin Rabbi habli minas salihin Rabbi habli minas salihin walhamdulillahi rabbil alamin Kentukal mayasi ya Umari ya Husain al-Bani kal-Yasari Kentukal mayasi ya Umari ya Husain al-Bani kal-Yasari Inta ahlan nas fi nambari jalaman sawa ya qamari Kentukal mayasi ya Umari ya Husain al-Bani kal-Yasari Kentukal mayasi ya Umari ya Husain al-Bani kal-Yasari Inta ahlan nas fi nambari jalaman sawa ya qamari ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a syani wa darajat al-fatay ya jiratal alam ya uhayl al-judi wal karami arana saliban gosatine karono mapan sari ilmune karana saliban gosatine karono mapan sari ilmune laku tarekah lan ma'rifate uga hakikat manjing rasane ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a syani wa daraj ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a syani wa daraj al-fatay ya jiratal alam ya wa'il al-judi wal karami
tunungi rasa tondo yen iman sabar narima najan pas-pasan kabeh dinakdir saking pangeran ya Rasulullah salamu alaikum ya rafi'a syani wa antarati ya Rasulullah salamu alaikum ya rafi'a syani wa antarati صل عليه يا رب صل على حبيبك المصطفى والآل أهل الوفاء والأربع الخلفاء والآل أهل الوفاء والأربع الخلفاء يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم Salam mari-mari teknik nopo. كلام قديم لا يمل سماعه تنزه عن ضولي وفعلي ونياتي به أشتفي منكم لداء ونور دليل لقلبي عند جلي وحياتي wong mati bakal pedhot amale kejabat lokan perkarane amal jariya ikhlas atine seneng sedekah mring sapa wae kabeh ngepindho ilmu kang manfaat terus diamalno kapan yen sempat ora pandang sugi ora pandang melarat Allah demen karo wong taat kaping telu duwe tinggalan anak soleh sing ngerti tatanan gelem dongakno sarana iman nganti wong tuwa tekan kuburan salatullah salamullah ala Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah Coro badal har batu congol
Malini Gusti Allah. Allahumma katra kitri sugi sapi sugi pari. Allahumma katra kitri sugi bebek sugi meri. Dadi nek mangke batu adzan maghrib nggih lare-lare padha semangat siange ngaji ngoten niki dalune pada seneng sholawatan teng musala ngastomik ngasto speaker. Ya Allah, Allahumma katra kitri. Ibunya aja marah-marah, katra kitri primen aja wong ana tuntunan. Allahumma katra kitri sugi sapi sugi pari. Allahumma katra kitri sugi bebek sugi mari. Alhamdulillah bapak niru mangke bakto subuh mangke. Nah, bapak langsung wong genurung ana wet sangat sanaire nindir. Allahumma katra kitri ora nana utut ora nana kopi. Ibune kan gak terasa disindir, langsung mangsuli. Allahumma katra kitri wong duit belanja urung di. Iya tadi gayang regen keluargane semangat. Allahumma. Nomor 2. Allahumma ubat bisa nyandang bisa ngeliwat. Allahumma ubat muga pinaringan selamat. Allahumma tuku tomat nang Kalimantan tetap semangat kejar masa Lombok rawit pedes temenan golet duit kanggo lamaran. Masyaallah. Rawajaya rawa keling. Sono keling go gawe apa ya roti? Go gawe roti. Rawajaya rawa keling. Ya wis ana beling temumbang kasur rawa keling mesti tambah makmur. Rawa keling nurung keling. Ya godhong nangka godhonge pacer rawajaya berkah rezekine. Godhong nangka godhonge munggur rawajaya masyarakate panjang umur. Anak beling nanggon petang-petang masyarakat rawa keling ayo pada metang. Ya muga-muga metang hamil anak-anak sing soleh-solihah. Allahumma. Kita mata banu Adam ingkang amalu illa min zalazin sadaqatin jariyah aw ilmin yantafa'u bihi aw waladun salihin yad'u lahu. Anak putu Adam kula jenengan kabeh minangka anak turunane Adam besok kula jenengan bakal mati. Wong nek mati pedhot kabeh ngamale sebabe apa? Wong nek wis mati ora dayang mangkat samangah, wis mati ora dayang mangkat napa-napa, wis mati ora dayang puasa, wis mati ora dayang salat. Senajan to nek haji kena dibadal saged, tapi nek salat kula jenengan boten saged. Kemudian puasa wis ora tayang puasa wis mati. Mangkat pengajian wis ora bisa nang kali mayit mangkat pengajian. Boten. Wong semati pedhot kabeh ngamale wis ora isa ngapa-ngapa. Illa kecuali min salasin kelawan telung perkarane. Mulane nek wong mati iki Pak, niku nek sedherenge dipendhem karo napa lemah kan biasanya diganjil karo lemah-lemah diblondo-blondo niku. Teng mriki napa namine? Nah, bantalan. Niku nek cara Sunan Kalijaga ngaranine niku gelu. Napa? Gelu. Nek cara Sunan niku tinggalane Kalijaga namanya gelu. Nah, wong mati mayit nika dipendhem sedurung dipendhem kan
karo bantalan niku naminipun lemah diblondok-blondok jenenge gelu. Gelu maknane wonge mati tapi diganjel gelu maknane ora tugel perkara telu. Siji sedekah jariyah, loro ilmune manfaat, telu anak-anak kula jenengan sing saleh-saleh sing padha gelem donga. Niku sing ora bakal pedhot ngantek kula jenengan manggon nang alam barzah. Siji sedekah jariyah. Wonten Pak Kadus, Pak Bau, niku Pak Lumis nggih. Leres, Pak Misno, Kadus Rawak, saling memulakan masyarakat. Yo pada bangun dalan setapak dibangun. Ibune bangun, ibune ngerti lagi perkumpulan bapak-bapak, ibune matur. Oke Pak Misno, ini lagi acara apa Pak Misno? Kumpulan apa? Tadi bangun dalan setapak Bu. Anu cara apa? Ya cor. Karo apa? Ya karo cor-coran, masa kon karo glebungan. Dan niku butuh apa ora butuh semen ya butuh pira kira-kira ya 100 sak semen dingin. Go pertama 100 sak semen ibune nyumbang. Ya nyumbang dong aja nganti ora. Ibune nyumbang. Masyaallah. Nyumbang pira akeh Bu? Akeh Pak Isro. Pira ya 5 kilo disit. Nyumbang semen 5 kilo. Kan semangatnya lo guys, semangat 5 kilo disumbang nama Allah sing monen luar untuk kelompok orang sida untuk semen melu nyumbang 5 kilo. Nah, ibu ini nyumbang 5 kilo datang dalan niku derek andil pembangunan niku dalannya sekecong go liwat kiyaine, go liwat para jamaah, go liwat lare-lare ngaji. Masya Allah dalannya apik, dalan ora becek, dalannya sekecong go liwat motor ya bisa, pit ya bisa melampainya sekecong. Ibu ini nyumbang 5 kilo senajan ibu sampun sedang benjang niki esi manfaati. Selama ini masih ada dipakai orang banyak manfaat tiang kada sing nyumbang 5 kilo masih oli kiriman transferan pulsa kang alam dunya wujud ganjaran kesainan selama dalam masih baik dipakai tiang kada manfaat wong tiran. Niki namanya sedekah jariyah. Ibu nyumbang harta nopo dadek nang musala, dadek nang masjid, dadek nang dalan untuk kepentingan umum. Selama kepentingan umum dipakai orang kata orang banyak itu dipakai bangunannya ibu nyumbang di bangunan itu dipakai ngaji lare, sholat lare kulun jenengan jamaah mantep karo bangunan ini. Maka sing nyumbang sampun seda tapi ganjaran masih ada, tandurannya masih ada dan selalu panen dari alam dunia betul sampai alam barzah kula jenengan. Allahumma siji sedekah jariyah sakang tembung jari artinya tangga teparo ya kue ngamal kebaikan sing kena dirasakna tangga teparo. Nomor loro ilmu manfaat ibu bapak pomati niku mbamba yang kagungan lare-lare alit aja nganti ora diparingi ilmu wajib paringi agama minimal dari ibu bapak pada anak-anak minimal suratul Fatihah. Napa? Surah Fatihah. Karena surah Fatihah yang akan dibaca lare-lare setiap harinya suatu saat ketika sudah mukal mumayyiz akil balik lakoni sholat Sayyidina Sawengi Fatihah dibaca yang wajibnya 17 kali. Itu baru yang wajib, urung ketambahan sunai. Itu baru yang wajib. Bocah-bocah maca Fatihah dalam sehari satu malamnya maca Fatihah ping 17 wajib. Apa ya? Subuh ping 2, zuhur ping 4, asar ping 4, maghrib ping 3, ngisab ping 4. Itu baru di dalam sholatnya. Urung bocah per sholat ya Fatihah maning, sembahyang sunnah ya Fatihah maning, syukur-syukur ki untuk menggobong to ya khusus Fatihah maning. Alhamdulillah. Nomor 3 adalah doa anak-anak kita yang soleh dan solihah. Mulai penting Bapak Ibu mencetak generasi ahli ilmu, ahli ibadah, ahli Quran, ahli kesayangan lare-lare rawa keling lare-lare si tinggi lare-lare rawa jaya. Benjang ketika wong tua seda anak sing nguri baikane wong tua, anak sing gelem donga. Anak-anak ibu ini ngendika lah nggak nyong mati ya tanggane nyong pada kumpul mas pada donga. Iya kulon jenengan mati tanggane donga. Iya paling banter pitung sore tok bar gue patang puluh dinane bar gue 100 kelawan 1000 dinane wis niku event-event beberapa tok. Yang jadi pertanyaan adalah siapa sing rutin dengan wong tua? Siapa sing pada gelem tilik kuburane wong tua?
Sapa sing pada gelem gawe acara ngekhali wong tua. Sapa sing gelem gawe acara sing apik-apik nggo wong tua, zikir nggo wong tua, Fatihah nggo wong tua, tahlil nggo wong tua, kabeh nggo wong tua. Sapa kalau bukan anak-anak kita, anak-anak sing soleh kelawan soleh. Tanggane entung iya anak wektune 7 sorene, 40 dinane, 100 kelawan 1000 dinane. Kowe kadang sok pilih-pilih angger ingkunge gede talilane seru banget. Enggi kadang-kadang itu loh ngeriet tali dan dia paling petangan dingin karo ibune Yung mandan apik apa kalau yang pacitan aja apik masukin apik banget apa sih yang mandan anak gedang goreng anak atau berontak karena risol anak paulita tuh talilan mandan suwe mandan tanak lah cakapannya tapi begitu kurang lontrong orang mandan tak wis jadi ya talilan ping belum mulut lu bae harus kakek jadi sing dolan napa niku tanggane donga tahlilan nggih leres 7 sorene 40 dinane leres tapi pertanyaannya adalah siapa sing saben bar salat teh kirim donga nggo wong tua rutin bendina nggo wong tua bar salat teh mesti ada kalimat untuk orang tua siapa kalau bukan anak-anak kita sing pada gelem peduli suket nang kuburane wong tua siapa kalau bukan anak-anak kita sing gelem tili kuburan nggo wong tua siapa kalau bukan anak-anak kita wong kula wingi diceritani kali Kiai Kebumen mriku ya Allah kowe nambah wong-wong durung nikah wis mandan sepuh durung nikah tapi dari semangat nikah gara-gara apa perlu ono kiai sepuh beto durian anak putu buyute teng kuburan niku wong sing urung nikah niki ngendika karo kiai sepuh wau ya Allah Mbah Kiai seneng temen ya senenge apa anak putune digawa pada tindih kuburan apa ngendikane wong mau dan besok nang nyong mati sing titik wah, jadi anak bisa nikah gara-gara anak peristiwa niku besok nek nyong mati sing titik sapa. Jadi bulan ini nih, bulan ini penting duwe keturunan kenang apa? Tuh ngene wong sing duwe putra gampang dijabah, mergane niku anak sing rewangin dong. Tuh. Nyata nih mulane sing ngurung nikah ndang bojo. Selak urung kiamat. Gagean mulane selak urung ya dadi niku dadi napa nggih kedodok atine kepengin bojo gara-gara apa besok nek aku mati sing tili kuburanku sapa sing pada gelem donga sapa nek putu anak putune gina wongi pramila niki muga-muga ya Allah masyarakat Rawajaya khusus rawat keling lan kalian setinggil menika sedaya para rawuh inaring ana keluarga sakinah mawaddah warahmah barokah anak-anak ingkang saleh salihah alim alimah ahli ibadah ahli ilmu ahli barakah Allahumma amin. Bersanipun panitia untuk pembawa acara bagi wekdal ngepareng mimpin doa cik terus nggih tahun Romo Kiai Bahruti nggih katuran Simbah Kiai untuk mimpin bunga kabarangipun binara panggungan untuk mimpin doa ben enjang siang menika langkung berkah kersanipun Romo Kiai untuk binara pepanggungan untuk mimpin doa Romo Kiai Bahruti nggih monggo Kiai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam-salam kepada Allah. Semoga kembali kita sedikit kembali dapat dosa kebesaran akhirat ini. Semoga kita sakit nabi ilmu sakit kita manfaatkan dan di sarananya dong selamat dunia akhirat. Allahumma amin ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad fil awwalin wal akhirin wasallallahu radhiyallahu anhu wa rasulillah ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi hasbah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultan. Allahumma ighfir lana dhunubana wa khatayana kullaha. Allahumma ighfir li dhunubi wali walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira.
اللهم اغفر للمسلمين المسلمات المؤمنين المؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك على كل شيء قدير. سلمنا من آفات الدنيا ومن عذاب الآخرة. سلمنا من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أنزل رحمة ومغفرة علينا من أرواح آبائنا وأمهاتنا وجدنا وجداتنا أستاذنا ومعلمنا ومشايخنا وجميع المسلمين المسلمات المؤمنين المؤمنات. ارفع لهم الدرجات وضاعف لهم الحسنات وكفر منهم السيئات يا رب العالمين. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. اللهم صل على محمد صلاة تجعلنا من أهل العلم وأهل الخير ظاهرا وباطنا ولا تجعل وإياهم من أهل الشر والجبن. اللهم اجعل أهلنا من أهلك عبادك الصالحين وزمرتنا في زمرة الصالحين وأدخلنا الجنة مع الصالحين يا رحمن الرحيم. اللهم اجعل جميع هذا يا الله جمعا مرحوما ومغفورا. اللهم اجعل جمعنا هذا يا الله جمعا مرحوما ومغفورا. اللهم اجعل جمعنا هذا يا الله جمعا مرحوما ومغفورا يا رحمن يا رحيم. واحكم علينا بحسن الخاتمة وتوفنا على ملة رسول الله. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الحمد لله Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin hadirat rahimakumullah.